Rumah juga teman. Teman bangun kaya. Teman baru kosong. Kae lho. Pakai tok. Kae lho tim. Oh, dene tesen sik, Bu. Cepno win cepno. Ini tes. Enggak bisa loh. Ini lho, Bos. Iku nemu. Ora ya ora ge ora. Ora apa-apa. Ini kanggo wong lokal. Ini kanggo dhewe banten, Pak. Cek audio. Ini lho, Pras. Pak, audio kok mang tambah saiki, Pak. Mang tambah seketik. Udah jenengan nomor pinten? Kok? Oh iya. Kabel napa? Kabel apa? Iya. Cilik nih. Alit, alit, alit. Nggih. Oke, saya thank you. Mau dulu. Langsung monitor.
Nusantara dijamin. Listriknya Nusantara dijamin. Ngomongin apa? Iki kok rusak kae. Kenapa kamu Ayo. Keuangan aku. Keuangan. Mbak sering. Ya Allah cinta saya. Aku jalan video. Nggih, sik. Tebean kersane. Nggih. Monggo. Jin. Dene matur kemawon sisa malih dumateng Bapak Ibu tamu undangan kang sampun rawuh monggo kanthi wicaksana tuwuh klasing penggalih kasuwun pinarang enggah wonten kursi kang sampun kasempatan kang gadah punika nggih. Samalih mliginipun Bapak Kepala Desa Palurah Kabupaten Madiun. Jadi katur dumateng tamu undangan sanesipun semoga kasuwun hingga tumuju wonten palenggan ingkang sampun kasemetaken. Bapak ingkang minangka gajan mekaten segara alhamdulillah bisa malih ugi mawantu-wantu kula panjenengan sadaya syukur ngasa dan Gusti alhamdulillah saking peparingipun Gusti Allah kula panjenengan sadaya pinaringan panjang yusos bersara-sara kasang dari menika saged rawuh wonten ing acara kang mulya di alhamdulillah Kabupaten Madiun menika dipun paringi potensi-potensi yang luar biasa nggih potensi ingkang kathah nggih tempat wisata nggih kathah nggih nggih jenengan plese teng wilayah Caruban niki sing celak pundi itu nek dolan-dolan biasanya teng pundi Bangwati, tahu Taman Kota ini wonten Barongsai nggih? Lho, Taman Kota sakniki bisa air Rosi Padang nggih. Kangge santai-santai nggih sedeco nggih. Alun-alun nggih rame terus kan? Alhamdulillah nggih alun-alun iki nggih sampun dipun tayuh nggih kanugrahan saking ngersantun Gusti Allah dadi alun-alun sing rejo. Ngoten nggih. Boten nate sepi lho rasane nggih. Nah, terus Olahnya tiap hari rame terus, di padu-padu di laris. Alhamdulillah, niko sedaya acara wonten kabupaten di ugi kalenggan mangke panjenengan badhe dipun hibur kalian bintang tamunipun ingkang kelangananipun masyarakat sedaya, nggih kelangananipun masyarakat sedaya. Sinten mangke bintang tamune, Bu? Medan Samindri. Reman. Irawan. Mbak Niken ayu apa ayu? Pinter apa pinter? Lincah apa lincah? Juga tuh pinter nyangine pinter percaya ayu. Sekolah ayu pinter ora sombong nggih. Nah, terus mangke dirawuh pelawak saking Bulu-Bulu. Sinten? Mas Sobat. Mas Sobat dirawuh nggih. Dan ini Mas Sobat dirawuh. Lucu apa lucu? Lucu ya. Alhamdulillah Bapak Ibu menika pelaturaken Kabupaten Madiun menika kagungan padukan seni biru. Dados wonten ing padukan seni biru ingkang pun pangarsan Abah Birun nggih.
nika dados rumah budaya, dados sedaya seniman-seniman se-Jawa Timur, se-Jawa Tengah, se-Indonesia. Niku nek ngangsu kaweruh bab seni budaya tradisi wonten kene Abah Kiro. Kalau wingi tamu ingkang nembe rawuh, tamu saking Mas Kiro saking Suriname. Nggih, Suriname ku waduh nggih. Niku wong Jawa nggih rumit dibeto kalih Londo nggih kerja paksa teng mriku akhire terus beranak pinak teng mriku terus ngantos niki saking basa Jawa sing saged. Nggih, dadi ngomong-ngomongan Jawa ngene saged. Kali basane kali basa Jawa kali basa Londo. Terus sakit komunikasi nggih lan niku. Alhamdulillah nggih terus acara-acara kabupaten mereka di saperangan dipun tata kalian Paksi Production mereka kagunganipun nggih Pak Sri turun terus ditata oleh acara mereka saya Pak Yogi saya sekitar. Lajeng sang menika diringin menawi eranipun Bahtara wonten BSD Bakti Sosial Terpadu nika dipun lajengaken kalian panjenengan Pak Bupati Pak Heri Wuryanto nika bahana bersahaja. Sami nika nggih dados Pak Bupati nika program-program ingkang sekintenipun sae diremeni masyarakat nika tetep dilestareni Pak nggih. Dados BSD nika ternyata masyarakat senang terus nika tetap dipun lestarikan dengan adanya bahana bersahaja. Kira terus BSD yang sama ya caranya saya pemotor saya terlalu tinggi matur nuwun supados dari menika panjenengan saged nata rasa saged ngraosaken nggih suasana tradisi menika kota-kota saking Madangkara sampai Jogja ngaturaken suka panglipur wujud gedhe-gedhe Jawi katur panjenengan sadaya mugi kanthi kumandangi gedhe Jawi menika saya damel ayem tetep wekdalipun panjenengan kang rawuh nganggo ingkang mirsani wonten mriki lan wonten ingkang semoga dumateng kadang-kadang Madangkara pangayu bagya menggalipun para tamu yang sami rawuh kasumanggaken sumangga. Kamu ijen? Hah? Ijen. Iki kono kabeh ya? Iya. Kamu sing YouTuber gede nek kono kabeh kene cilik-cilik ae. Panas. Ya iya, ora panas. Ini kan, kamu tambah apa?
7 hari Kowe kerja. janji sih, Mbak. Kan. Hah? Enggak masalah. Ya iya, Kowe janji sih, kadang liwat gitu ya. Oh, gak hilang. Itu kok bungkusnya. Jadi ya. Gak maksudnya wis dibayarne ning nggih. Diani. Jadi apa nanya kan? Hah? Ikut estimasi ada kan? Bayarnya apa dia bayaran? Ya nggih. Kan wis ngirim email. Katanya Wis bener mlebu iki. ning nggih BRI, cuma BRI sih diproses. Iya, itu prosesnya ya. Enak yang utang dino, enak yang utang dino. Ya iya. Dan aku selawe tahu bayar tanggal 1 tahu apa. Ya iki. Ya kan jangka pihak metai 2 atau 7 hari kerja. Kira lo pirang-pirang akeh dolar. Lagi pertama sudah 8. Amin. Oh, jos. Maksudnya dia ribuan kan? Heeh. Kowe minimal berbang piro? Hah? Minimal berbang pirang dolar. Kurang dolar. Karena kan tuane pembayaran minimal 25 Oh, dolar. anu toh. 25. Makanya kan tak gawe 100. Tak geser nih guys awe. 25%. Tapi kan aku ora sifat marah ya. Alah, bayar aku kan akan marahin malahan. Tapi itu aja sih. YouTube entek. Iki tapi ada wingi iki mau. Nek kono men nyantol iki malah ilang. Kamu bayaran di sana apa? Belajar di sana apa? Sama. Paling jawaban paling sekitar 1.000. 1.000 rupiah saiki. Oh, 1.000. Kalau dibayar berapa dolar? Satu dolar. Sebisa malih kantor Bapak Ibu tamu undangan Sumangga Katuran Kinarang Gau dan Palanggan Sambut Kesemutan Kalanggan dan Berikut Matur Guni Matur sebisa malih saking Sukarawat dan Jenazah Tujuh warga masyarakat wonten ing alun-alun Rekso Dadi sinartan bungon tansah nilu nonton resambut Gusti Allah. Mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan taun-taun kang ayem tentrem kemahipah loh jinawi pinaringan murah sangkan rantangan hidup rukun masyarakatipun para pangarsa saged ngembang amanipun masyarakat ngomong masyarakat kanthi sae. Aku video ning Mesir loh. Mas Bayu Mulan.
Tunantu Suparna penggalih katuraken Wilujeng Dalu katur sedulur kula saking Kabupaten Madiun mliginipun saking Branggotan saking Lalatan Gemarang Wilujeng Dalu ugi kadang kula saking Lalatan Kari ugi Wilujeng Dalu saking Lalatan Saradan ugi Wilujeng Dalu saking Lalatan Pilang Kenceng ugi Wilujeng Dalu saking Lalatan Balirejo Wilujeng Dalu saking Lalatan Sawangan ugi saking Wolasri ugi saking Lalatan Wungu ugi saking Lalatan Jilang ugi saking Lalatan Geger ugi saking Lalatan Pekonsari ugi saking Lalatan Dolopo. Monggo ingkang nggiatan menika sinartan hampir sami ringkih wajika sedaya nakas wonten salebetipun manah tetep nyuwun wonten ngersani Gusti Kanggo ben dumadi pramila kawastani lumon. Mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tansah pinaringan sedaya kesarasan panjang dosa kata rezinipun kata ugi para pangarsa saged nindakaken tugas kewajibanipun pinaira pangarsa momong warga masyarakatipun kanthi kepak rasa tresna lan asih. Mau dinginnya tangan rindu aku ya. Enggak mobilan tadi Demikian datang ke tilapan yang dikalakan jalur riko kinanti waktu itu nanti coro riko setiap sekali atas enggak sungguh demikian sembah sungkem tujuh batang para alim ulama sesepuh bini sepuh terjadi batang bini mugi-mugi saking juruk tumo para ulama para sesepuh bini sepuh dan Kabupaten Madiun Kabupaten Madiun saya kucoro saya kemah di Pahlawan Cinawi saya ada tentrem beliau berhubung mengatakan ugi matur nuwun panuwun dumateng para among tani ingkang tansah sengkut anggenipun muti murih tepanen wonten ing Lalatan Kabupaten Madiun pulo pametunipun kathah ugi syukur alhamdulillah kanthi jurung donga panjenengan sadaya kathah sanget penghargaan saking pemerintah provinsi di pusat ingkang sampun kaparingaken dumateng pemerintah Kabupaten Madiun ingkang dipun pangarasani panjenenganipun Bapak panjenenganipun Bapak Haji Hari Wirata Sanaka nembe kemawon panjenenganipun nggih pikantuk nggih penghargaan kinarya pangarsa kali bupati ingkang berhasil bina wontenipun koperasi wonten ing Lalatan Kabupaten Madiun. Terus nika setunggal penghargaan ingkang lebih kemawon katampi penghargaan sang disebut kathah nggih kalau Mengkerganu nggih wonten pikantuk WTP nggih Wah Kajar tanpa pengecualian nggih nika saking pemerintah wujud kepercayaan akuntabel nggih saking pemerintah dumateng lembaga ingkang dipun pimpin Bapak Bupati. Nggih kathah kegiatan-kegiatan ingkang sedaya menika mujudaken aspirasi masyarakat nggih. Sekedar malih kula panjenengan sedaya mengeti ambal warsa Republik Indonesia nggih. Hari jadi Republik Indonesia nggih mangke dipun periahaken malih monggo manebate dipun gelar hiburan-hiburan kasemangatan nggih. Terus masyarakat nggih menika saya cerdas masyarakat saya wasita saya perso nggih ada sampun mangertos kados pundi Bapak-bapak yang dipun tresna dumateng masyarakatipun Bapak menika menawi undangan jer menika boten wonten barengan nggih insyaallah rawuh Bapak dados undangan wonten masyarakat menika panjenenganipun diusahaken rawuh ngiras silaturahim ugi mirsani kados pundi kawontenanipun warganipun kados pundi kawontenanipun dalan-dalan ingkang dipun liwati kados pundi kawontenanipun pembangunan dipun liwati kados pundi penerangan jalan ingkang dipun liwati kados nika ngiras-ngiris indong-indit anggenipun
panjenengan pun rawuh wonten undangan senajan ta wonten ing Gemarang wonten ing Pilangenjang menika ngiras nggih niti priksa langsung kawontenan panji dalu kados pundi wargi siang kados pundi mekaten nggih kados mekaten wujud tanda tresnanipun Pak Pati Pak Wagub dumateng warga masyarakatipun. Sedaya kegiatan insyaallah nggih nika menampung aspirasi masyarakat, itu sesuai dengan keinginan masyarakat. Di kepala panjenenganipun nika ngomong dherekaken. Nggih, monggo kepareng kalenggan menika kadang-kadang Madangkara sampun siapa gati badhe ngaturaken pangayu badhe salajengipun wujud kepingin kinarya neregangaken utin tuwin nata rasa menggah kula panjenengan sadaya supados tumuju wonten ing adicara kami menika wontenipun pagelaran Tribit Wajikal Segari atas kemarin dumateng kata-kata Madangkara menggah pangayu bagya rika menggah dari menika kasunagaken sumangga.
merawuhipun kados sedulur kula saking Kabupaten Madiun. Niki sing saking Bojonegoro nggih wonten. Saking Nganjuk nggih wonten. Nggih, alhamdulillah nggih saking silaturahmi wonten ing alun-alun Reksa Jati nggih. Alhamdulillah, ya alhamdulillah nggih. Kekasan Kabupaten Madiun, ciri khas Kabupaten Madiun, saya tahu, dangu saya cetok. Terus naik jenengan, terus yang Madiun, kita ngaji suni perso, ciri khas, kita kuliner makanan khas Kabupaten Madiun apa? Naik perso dipun kali kota, jadi Madiun ke duit, jadi kali nggak apa-apa. Kita masih kaya ada brem, nah itu terus menawi seni budaya apa? Dongkrek, terus nikah kebanggaan lho Pak Gunung Sewu, terus menawi acara wonten Jawa Timur, nikah boten sah ditulisi Kabupaten Madiun, pokoknya enten dongkrek, enten krek, dongkrek, niku piantun sak Jawa Timur person nikah saking Kabupaten Madiun, dan itu ciri khas, ikon budaya. Terus nikah untuk pelaku seni dongkrek ingkang wonten ing Pejayan Caruban, matur suwun Mas Angga, Pak Darsono, Mas Andri, di sedaya ingkang sampun getol, ugi ingkang wonten kelurahan, wonten sekolahan, menika merupakan kekayaan intelektual warisanipun Eyang Palang, nggih ta? Nggih boten minten rumiyin yektosipun namun kagem tolak padebluh ning nyatane dados seni khas, seni tradisi Kabupaten Madiun. Daerah-daerah sanesipun itu bingung Pak kesenian khas asli ngeten boten dadi. Untuk menjadi ikon ya dadi wis iki ya dadi. Alhamdulillah kula panjenengan Kabupaten Madiun kali yang paling diwarisi seni dongkrek. Pramila kula nggih salam hormat kados dulur-dulur kula pelestari seni dongkrek kaliyan Mukjaya. Terus ingkang kathah wonten Jaya mriki nggih. Sanes-sanesé wonten sekolahan-sekolahan salah sedaya wonten kesenianipun nggih. Lajeng Kabupaten Madiun menika nggih berupaya punya batik khas Kabupaten Madiun. Batik napa mawon Pak Bu? Batik Porang, Bapak benar nggih, Porang. Enten batik Kampung Pesilat nggih. Enggak apa-apa. Terus kene wonten batik ngeten iki, oh batik Porang ngeten. Kabupaten Jawa Timur boten saged tulis Kabupaten Madiun. Oh batik Porang lu ngendi. Nah, magetan kan prinsip dapur nika wah. Nek piantun kok ngagem seragam kok prinsip dapur wah. Madiun ya tenan piantun kok ngagem-ageman kok Porang wah yo Kabupaten Madiun. Dan itu ikon kuwi. Nggih, lajeng tempat-tempat wisata ya alhamdulillah kalian panjenengan Bapak Bupati terus dikembangkan nggih, wisata baik wisata alam, wisata religi, wisata buatan, wisata edukasi.